nalika kula jenengan niku beribadah amal sae dinilai tiyang kok elek ngoten nggih niku mboten napa-napa mboten masalah kanten napa kula jenengan ngamal sae kula jenengan ibadah niku sing diarep-arep sanes penilaian saking menungso tapi sing diarep-arep penilaian saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala, penilaian baik dari Allah Subhanahu wa ta'ala lan ridhone Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus menawi dinilai elek niku nggih boten napa-napa, diino-ino boten napa bahkan diasor-asorkan nggih santai mawon. Sementing kula jenengan piye tetep sabar nggih. Wong liya ngerti apa kata-kata sing viral saat ini gitu nggih. Terus menawi kula jenengan niku dalam menghadapi semua itu kok tetap sabar tabah, maka Allah badhe ngangkat derajat kula panjenengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah sing unik malih Pak Bu, mengke suatu saat kadang Gusti Allah niki memberikan kesempatan datang kula jenengan hubungi datang tiyang ingkang boten seneng kalian kula panjenengan nek kula jenengan santai mawon. Sing ditulungi niku wau sing basane niku ngelek-ngelek kula panjenengan niku isin ra karuan isine ndak ning dunya tok, bahkan besok teko akhirat. Pramila monggo teruskan kula jenengan dalam berbuat baik, teruskan dalam beribadah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan harapan semoga kula jenengan selamat mulya wonten donya luwih-luwih wonten akhirat. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin.